Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sek leren Mbak Is, tenang saja Mbak Is ya. Oh, iki tanggal 17 Mei 2026. Para lansia Kemiri Gede mau jalan sehat. Jalan sehat sih orang patek ketok bolo. Sik. Tunggale nang ngarep. Berkelompok-kelompok bolo kae anak sing nang ngarep terus anak sing duwe anak sing anak sing wis iki nek iki no nyantai iki nang mburi dhewe karo angon Mbak Is ya. Karo angon Mbak Is karo angon. Ndi ta Mbak Is? Apa ya kuwi? Sik iki leren nang kali barang. Lama ya. Kayune sapa gendong kok balik? Yo. Mbak Is. Ya. Harus semangat, tetap semangat. Alhamdulillah, wis iki sik dinteni karo bola-bolane. Wis pokoke mek santai-santai ae kok. Santai-santai aja ya. Dia ya. Kali. Awas-awas anak kendaraan, Bu. Anak sepeda. Bu, minggir anak sepeda. Akhirnya saya anak sepeda. Anak sepeda. Video niki sik video foto. Tas kok kali gue mau terus saiki munggah kalau. Niki wis santai-santai mawon nak Mbak ya. Bisa ambil video. Wah, semangat Bu. Bah. Ayo nyanyi apa? Apa nih? Lansiane wis padha tuwek-tuwek. Ayo. Yen lumaku jangka padha ndeyek. Terus terus ya, ya wes sorak-sorak bergembira. Dah, Pak video. Arep ati nek isih padha kemenyek. Kajan tuwa isih pengen mangan bayar. Wow. Ora mikir yen untune Ora enak. Nanti. Oh ya. ayo pada golek-golek. Golek apa, Bu? Ngamalan kanggo sangu mate. Iki ora jok pasar iki. Iki sing kono lho. Sing kene iki. Iki joke Pak Rinto. Sing Rinto wono. Lho, lah yang kok kan ngalor. Lansiane. Oh, Tuwek-tuwek. Yen lumeku jangka padha ndeyek-ndeyek. Dayek. Arep ati nek
isih padha kemenyek kemenyek jan tuwa isih pengen mangan payah mangan payah ora mikir yen untune padha entek padha entek wong wis tuwa ayo padha golek-golek golek-golek molan ngamalan kanggo sangu mate mata yo